Sehat selalu Pak Derbo. Yo. Yo. Droning bebrayan keba ing panggoda bebasan wanci panglung tanpa apa repeteng dedet kang rinoso monggo bu. Mas Sutar sane uyong ae Mas Pagiman engko lagune apa mau sesek matur nuwun Pak Pagiman engko monggo raja-raja sawere mandap tembang kangen nggih yeah. Lah wong Pak Pagiman wong ngersakne foto dadakan ngene-ngene nang yeah. Bareng ya nyapa monggo sik badhe foto kalih kula 50 mboten apa parbo foto mboten. Mungkin nyanyi ini jadi rengu, ta-ta-ta. Yo. Monggo bu, dilanjut bu. Tak suwun bareng seliramu, kok aja lali janji prasetyamu. Atresnaku kang satu, tetep tulus ngerangga. Muda lara, gong kucilan. Tanpa obar peteng dada kang rinoso kaya wong kelangan beton gelap-gelap goyang pak wakasane wurung hae aku ditonton anak wedok bu oke okay, putri putrane oh alah cantik biangetin
Rien ibu iki nyidam nopo? Kalau Rien nyidam nopo kula kesupen, Bu. Tak suwun bareng sliram. Dilanjut kangen ngati, Mas. Setar, mau masuk bu. Bujanku hati susah mong pengen ketemu jalan bagus bujanku orang itu rasa nengatiku awak lumrah rapi seturu bawa kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung mas tomo kang bisa nambani hae hae ya babratane ninggal katresnan lanjut. Ninggal katresnan masih. Ugi katur sedulur-sedulur saking keluarga besar KPBN pedagang bakso Nusantara. Komunitas pedagang bakso Nusantara. Makasih Pak Putra. Ugi keluarga besar bakso masuk. Mitra nangis sajo ku nalika sriramu ninggal aku apa sriramu ra koso aku kudu sabar karo sapa tak suwun rina lan wengi untuk keluarga besar Pojasmania yang di Sumatera Barat khususnya di Padang Kota. Bisa kumpul kaya doeng uni jaranan, jaranan, jarani, jaraneti, jaranan. Moga Mas Tomo. Katon siramu wae. Pak
iki mbiyen sing karane Pak De Citro keluarga besar Sukonedo Mania Pondok. Oh nggih, ya leres iku Mas Tomo nggih. Sukonedo nggih. Oh iya. Lah mulo ki Sukonedo awake lemu. Ya. Tok di mong. Aja lali pawelingku. Matur nuwun Mas, Mbah. Eh,